Yo vlog yo. Nanti Magelang. taro apa? Ayo kok jajake mie ayam wis kan. Orang disdit tak orang. Tak jajake aku kok. Ya, acara apa sih gitu ya? Acara apa? Lah kok dolan kok nang alun-alun. Ngevlog ngalun-alun. Heeh, yo. Ada mampir kantare nganu Bang Semat. Ya ayo. Ning Tak apa umpama yang kan ngendi karet. Sopo? Oh, bengi telepon wak wedhus ae lho. Ya karo dolan. Kerja kayak. Ya karo dolan. Sik tak vlog aku moline. Wis bar ngurus apa? Ayo ngono tak nganu mahno ya, Cak. Bar tak ajar kita ajar ini kudu ketika. Iki tak gajuli malah aku. Nucep nang untune. Dadi vlog malah pola gitu. Malah untune nucep nang. Kan udah salin sik. Salin sik. Satu aku. Ya tak kon salin to. Sing bahasa Zoom ya. Ke rumah dang to. Inian sik. Wis. Nah nih. Langsung jalan enak ya. Hah? Langsung ngevlog. Bukan yang dhisik kuwi ya, Mas. Kuwi ya. Lagi fitnah tapi aku. Hah? Lagi fitnah. Iya bayarin. Kamu ngerti nggak ora ndek duit to, Mas? Ngerti tapi. Karo janjana amanah. Ah. Akan delok nang YouTube ukuran kemungkinan 10 ya.